Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rabbaka sak temene utawi pangeranira iku alimun zat sing maha ngerti, hakimun tur zat sing maha wicaksana. Fallahu mongko utawi Gusti Allah iku a'lamu luweh ngudaneni, luweh ngerteni. Haitsu yajngalu sekirane gawe sapa Gusti Allah risalatahu ing risale Allah wa muqaddisun lan zat sing suci, muqaddis nganil ngapsi saking cinacap utawa saking kleru. Fala yadungu mongko ora bakal nyelehake sapa Gusti Allah anubuwata ing kenabian illa fi nafsi kutsiyatin utawa illa fi nafsin kejaba ing dalem awak-awakan kutsiyatin kang resik kang suci.
Wa hadza utawi iki iku yak tadi matrapi utawa nyocoki apa iki husulan nubuwati ing hasile pangkat kenabian li auladi Yaquba kedue pira-pira putra-putrane Nabi Yakub. Pangeranmu Allah niku maha ngerti, maha ngudaneni. Sisi lain wicaksana. Dadi benar-benar wicaksana. Sing dimaksud Allah maha ngerti karo wicaksana, Gusti Allah niku ngerti banget. Sekirane arep nggawe risalah, nggawe rasul termasuk calone barang-barang sing dikirimke, sing digawa karo rasul niku, aku arep nggawe seorang rasul. Misalkan Allah nganggo bahasa manusia ngeten niku, aku arep nggawe seorang rasul. Lah iki engko sing tak gawe ngene iki utawa aku arep ngangkat seorang nabi, lah sing tak angkat kae. Ngono kuwi wis Allah ngudaneni banget. Nganggo pertimbangan saka mulai sing diangkat niku laire, gesange, sifat tingkah lakune karo kemampuane ngoten niku wis wah Gusti Allah ngerti banget. Tur maha suci saka kleru kok ya ora bakal Gusti Allah kok nyalahke pangkat kenabian ning gone seseorang sing kleru iki ora bakal. Nek ana wong sing nglerokke minta iri kok ya kuwi. Piye je Allah ki mosok wong kok ngono dangkat dadi nabi. Iki rak wong karena memang pandangane wong ini tak kira ora seneng karo sing didadekake nabi niku. Mula ora bakal kleru wong sing diangkat niku ki duwe semacam tumitah dasar, duwe semacam nek cara awake dhewe lemune gawan bayi. Sing diangkat dadi nabi niku duwe gawan bayi, sosok sing resik. Duwe sifat sosok hamba yang bersih, sosok hamba yang suci. Nah niki jenengan ora iso meri makane Allah niku ngerti banget, ngalimun, wicaksana banget sehingga secara nek kaya awake dhewe jenenge terima jadi. Jadi secara terima jadi Allah netepke sing diangkat dadi nabi niku dilalae putra-putrane Nabi Yakub. Iki kita terima jadi. Artine men kudu langsung ngimani. Mula makna iman marang para nabi niku termasuk ngono kuwi ora sah protes. Lah anggere ora cocok karo karep, anggere ora cocok karo pandangan protes kok ya awake dhewe niku. Agek karepe jenengan iki mengkur engko nggo jenengan aku ndek karep ning nek keturunan iki tak karepe kuwi iki tak unduh. Keuntungane tak pek ngono kok ya. Sudut pandange jenengan iki lemune wah nek menurutku kok apik kae. Ngarani apik kae kuwi apik mungguhe jenengan nggih mripat lan pandangane jenengan iki mungguh malaikat ora mungguh Allah. Mungguh malaikat kuwi kira jek asline. Pandangane jenengan iki kira mungguhe malaikat kok kira mandang sekolor weruhe ya ning sisih kidul sing madhep ngalor. Burine kuwi ra weruh, sisih kulon ora weruh, sisih wetan ora weruh. Bapak-bapak iki mandang kula ning saka sisih wetan, sing weruh sisih wetan mriki niki ra weruh dek. Mesti ngono kuwi, wong ora duwe kemampuan hebat e pandangan iki.
Ibu-ibu sing kidul ki mandang kula ming weruh ngarep iki mburi kula iki ra weruh kok. Mulane kira. Mburi ora weruh. Lah wong duwe pandangan jan bener-bener mingkur sesisih. Nek cara bleger niku ora ana patang sisih, sisih ngarep, sisih mburi, sisih kiwa, sisih tengen. Saat kita mandang niku ki weruhe mung sesisih, sing telung sisih ora weruh. Kaya ngono kok kudu dienggo. Terus nek ora dienggo nesu. Wah, nek menurutku ya gek kamu kok kalimate menurutku. Nek menurutku ya dadi nabi ki wangune kae, dadi rasul ki wangune kae. Ket biyen akeh kiwa tengene Nabi Yakub sing do ndiuni ngono kuwi ning Allah ora nuruti karepe wong. Dan wong ki nek ngomong muni nek karepku ya ini salah besar. Kumalungkung namanya. Seolah-olah wong liya kudu nuruti karepe dhewe. Nek sing paling bener iki nek awake dhewe ya mung kudune manut karepe Gusti Allah. Dadi wong ki manut karepe Gusti Allah. Wong sing duwe kono kok malah ngatur-ngatur kono. Kok kabeh. Ming neraka kabeh sing nyarujui umum ya neraka. Meneng wae wong do neraka. Angel kok kita ini nek kon manut Allah angel, ini nek kon manut suarane wong mantuk-mantuk. Kenapa seperti niku? Sebabnya ora pati kenal akeh tentang Quran, ora pati kenal akeh tentang hadis. Mula nek kon manut Quran hadis niku biasanya wangel banget ora kulino. Tapi nek manut omongane umum ngono ya. Gek sing ngomong kuwi ya wangun jile omong ki karo merot-merot kae tur dhek iki dilaleke rada duwe utawa ya rada ana pangkate lah. Rada ana pangkate. Jenengan ngono ki langsung nganggo kok omongane wong ki langsung jenengan nggo kok. Le omong yo merot-merot. Gek dunyane yo ora tek sugih sajane ora tek sugih ming yo nyambut gawe niki gampangane anu. Asisten. Oh, kok asisten kok? Anu. Pamong ning mengkur stop. Wah, iki mbut gawe niki pamong bali kelurahan ning mengkur stop. Yo setape ulu-ulu apa? Setape Jagabaya ngono kuwi. Wis kur ngono wae gaya. Kadang-kala wis gaya. Neng kampung ya wis gaya kaya wis dadi wong nomor 1. Sapa-sapa duneni, sapa-sapa diatur. Kek jenengan dhewe ora pati paham karo ngono kuwi mengertine kuwi iki pegawe anu kelurahan. Sak uni-uni terus jenengan omong apa-apa kae gek kana nek omong nek kaya aku ya ngene ya lek nggih uang lah. Kamong kok ngomongke agama gek sing setap kuwi walah ya Allah maca wal ngasri wae ra iso. Wal ngasri wae ra iso ngomongke agama wis mesti klerune gek jenengan malah muni nggih leres wes. Uweng ketemu loh ngono wae ketemu uweng ketemu loh. Lah kok iso ngono masalahe jenengan ra iso milah-milah ora iso nyaring-nyaring. Iki materi omongane apa? Terus sing ngomong sapa? Kudune nek sing ngomong ki setap
balik. Hayang kok sing jenengan nggo iki urusan birokrasi balik. Iki mesti bener wong jak gaweane dheke. Ini ngomongke agama wong ora ngerti sithik-sithik tentang fikih. Fikih kowe ora ngerti lho. Lah kok jenengan ngenggihi ra ya ketoke ming wong ketemu lho kok iki jajal. Gue nak omong ngono kuwi ya wangun. Nah ini mari secara pribadi kita masing-masing niku anu napa jenenge dadi wong sing bijaksana karo wong sing iso dewasa. Maksude dewasa niku omong sing dadi ahlimu, aja omong sing ora dadi ahlimu. Sing do wong akeh ya nampa omongane ahline sesuai sing diomongke. Nek ora ahline kok kono ngomong aja langsung dipangan mentah. Ya digoleke rujukan-rujukan liya ning gone ahline kok ya. Nek omong tentang birokrasi bale, mbuh niku tentang sertifikat lemah, mbuh kuwi tentang perkara-perkara sing terkait karo kehidupan, kuwi takon ahline, takone wong bale. Iku dene ngono kuwi nek omong tentang reregan, kuwi takon bakul pasar. Ya wong ra bakul cetha macul ning sawah takoni. Tomat sekilo pira ya, Dik? Ayo sing macul ning waton. Lah anu, tak pacul sutangmu rak aku kok ngerti. Oh takon kok sengat to Dik kuwi lah wong kene kuwi gaweane macul kok takoni rega tomat. Nek takon rega tomat yo kono sing do bakul-bakul. Ora mesti ngono kuwi. Ini tepat sekali. Dia aja kok terus ngawur le takon. Dilalain jenengan duwe wit ora tek lemu malah ketoke arep mati. Takon petani. Diramboke apa ya nek jenis wit kok iki akibate kaya ngene iki gek. Ha iki takon petani rada dong jenenge rabok-rabok kuwi. Iki takon ahline ngono kuwi. Nek secara fikih ngene iki apik apa elek, kleru apa ora, dosa apa malah dadi ibadah takon kiai. Dadi ana gange dhewe-dhewe. Nek pengen turu penak lemu takon wong nganggur-nganggur. Wong sono nggone dhewe-dhewe ora dong. Maksud iki pengen iso turu kepenak awake lemu ngono lho iki. Nek kepengin urip ki rasane ati kaya nelongso, ati kaya tertekan, iki ngantek arep nglemokke awak kowe angel, kuwi takono wong lanang-lanang sing gila karo bojone. Mesti ngerti dhek cerita wangun kae, tur tepat cerita kok yo wong lakoni kok piye to? Ayo mangapa wis saiki wong kok ra ngilo kita ngalimun nek Gusti Allah maha ngerti banget bijaksana ketentuan-ketentuan yang telah ditentukan Allah itu wis dadi kebijakan Allah. Itu pengembangannya neng jenengan orang neng nabi. Nek Allah ngangkat Nabi Yakub sak putra-putrane dadi nabi itu merupakan kebijakan Allah sing paling tepat jenengan rasa protes. Terus iku pengembangannya kahanan sing diwenehke Allah neng panjenengan niku ki Allah wis ngerti karo Allah wis wicaksana. Wong liya ora iso protes. Karena nyatane dikeke wicaksana apik ya apik ngarepe apik saat itu juga insya Allah apik nang pemburine iki iman sing ampuh iki nek dadi jenengan. Nah iso ngene iki ampuh tenan karena ming mikirke kahanan kita ora mikirke kahanane wong liya. Kahanane wong liya iki jenengan langsung ditembak nggo husnudzon nggo keimanan. Nggo husnudzon nggo keimanan. Diri pribadi nampa kahanan aku kok karo Allah digawe ngene. Langsung ngomongane ngono.
Aku kok karo Allah digawe ngene, karo Allah. Wong nyatane ya apa-apa iki sing gawe Allah to. Saka cilike, mbuh ibu-ibu, mbuh bapak-bapak. Upamane lho niki. Aku saploke umure 58 munggah iki anger tenguk sikil kiwaku ki tak nggo nekuk kok lara. Upamane. Iki mung upamane ora tenan. Mbasan umur 58 munggah sing sikil kiwa ki angger ditekuk kok lara. Kamangka le lara ki saka ndengkul ngantek tekan boyok. Jenengan langsung ngeklaim diri kahanan ngono kuwi. Jenengan dhewe wong sing nglakoni jenengan dhewe to kok sakloke umurku 58 munggah karo Gusti Allah aku digawe ngene ya. Lah iki karo Allah iki berarti imane wis mulai mapan. Kok karo Gusti Allah digawe ngene ya. Lo dipikir, wah jajal lah wong pemberian Allah ki ujian jajal tak gawe. Sesuk tak gawane ning puskesmas, tak priksane. Iki berarti tepat sekali tindakan iki pas. Ning ati iman kok karo Allah aku digawe ngene. Ning wong iki ujian, Allah mesti memberi kebijakan sing paling apik. Mbok menawa aku kon ngibadah, wujude kon mriksake. Ya bismillah tak mriksake. Iki tenane dengkul ditekuk kok lara ngene iki jenenge lara apa? Iki ora kolesterol. Kolesterol iki wong kokean mangan enak. Kolesterol iki wong kokean mangan enak. Lah basan dipreksake ning puskesmas ternyata pengapuran wong kurang gizi. Dengkule iku kurang gizi lha karo ndak dina mangane mungkur kangkung wae kaya gaya ini kolesterol. Tuku jeroan we awele setengah mati kok kolesterol. Lah iki wonge terus paham. Tentrem lho nek jenengan iso ngono iki tentrem. Kok karo Allah. Gara-gara jenengan duwe uni ning ati kok karo Allah aku digawe ngene. Ini wis mulai semeleh ora wani nyalahke sapa-sapa, ora wani protes. Karena sing berpengaruh ning jiwa Allah. Kok karo Allah digawe ngene. Sesuk jajal tak priksane tenan. Ha iki angger tak tekuk lara saka pupu ngantek tekan boyok. Wong liya sing weruh ngono kuwi, iki wong liya sing weruh ngono kuwi nek imane dadi iki ya wis ra omong apa-apa. Wong liya sing imane dadi ra omong apa-apa, wis kabeh do netepi pemberiane Allah. Ming ngono kuwi kae dikeki wujud dengkul nek ditekuk lara wis kuwi urusane kono. Ning nek sing ra kenal karo Allah, wae weruh kahanan sing menurut mripat ra cocok nyalahke biasane. Nyalahke wis ora mutu. Ngaji ngeten iki weruh karo nyanding ngono kok mulih grenengan. Wong kok angger ngaji sing siji slonjor, sing siji ditekuk. Nyalahke. Iki wis Allah ilang, nek ngono iki Gusti Allah ilang. Berarti mane rada bubrah. Angel to kita perkara sepele wae niki iki satu contoh sederhana sing nyata ning iso nekake keimanan sing ampuh banget. Nek jenengan ki ngerti jalure, nek jenengan ki memahami cuwilan ayat niki sing Allah ngendika inna rabbaka alimun hakim. Nek jenengan iso memahami ayat ngeten iki dadi imane kandel ning nek ora ya ana apa-apa menyalahke wong wae wis.
ngaji sikile sing siji slonjorke sing siji ditekuk ya jenengan elek-elek jenengan salah kaya-kaya kuwi kudu kersane Allah kaya-kaya eleke sing ndesikil seolah-olah dhek elek sing wetan ya padha wae dikaruhke karo kancane kok ora tau ketok ketok wae aku ki aktif bola kok leteng pindah aku rada ngidul lah ngopo malah pindah rada ngidul lha angger gone biasane wis lekas tenguk sandingku ki semende ndangak mangap jebul turu jan angger ngaji kok turu ngaji kok malah wani ngonoke ramutu tenan iki kesalahan besar jenengan ora krasa kesalahan wong kok angger lepas tengok turu ramutu Wela sampeyan ora dong kuwi kedaden iki sing ngersake Gusti Allah. Allah ki ngerti kahanane wong kuwi memberi satu keputusan sing wicaksana. Mula menurut kebijakan Allah dengan dasar pengertiane Allah, wong kuwi angger ngaji sing paling apik digawe turu. Wah, lah ya ora tekan jenengan mikir. Kuwi iki wis pertimbangane Allah wis paling apik kok ya. Nek Allah ora ngersake tetep ra turu kok. Kuwi iki dikersake Allah sih. Kok jenengan mangkel malah ngonekke ramutu, wono dibalekke filosofi tauhid, filosofi tasawuf, saat jenengan ngonekke ramutu iki padha karo sing mangonekke iki Gusti Allah, wong sing gawe turu iki Gusti Allah. Rada abot iki. Ayo kowe apa ora? Lah terus piye nek ngono iki terus piye? Dua pemahaman sing gumathok kudu jenengan cekel. Men ora ngono kuwi. Dua niku napa? Sing nomor siji kahanan apa wae mbuh sing ngenani ten jenengan maupun sing ngenani ning wong liya niku wis dadi kebijakane Gusti Allah. Kudu dipahami iki wis dadi kebijakane Allah. Sing nomor loro gandeng paham nek kuwi dadi kebijakane Allah. Rasah kuciwa, rasah protes, rasah ngonekke. Dengan kuciwa protes ngonekke berarti jenengan ki ngonekke Allah. Kuciwa marang Allah. Wis turu yo ben. Kuwi Allah sing ngekeki kebijakan Gusti Allah. Sing do bantahi yo ben kuwi wis ditetekke karo Gusti Allah. Ora usah dadak mangkel. Kowe nak bandung iki nek ngono kuwi. Wah ku pengembangane mengke nang jaba. Nang jaba kae persik asik besik sing ngene yo ben wong kuwi wis dadi kebijakane Allah kok ngopo awake dhewe ra trima. Ngopo awake dhewe muring-muring malah nyemplungke diri dadi dosa. Kok dosa pitu sengit? Wah niku ra dadi dosa wong dong ora perlu sengite ra apa-apa kok. Wong ya kono-kono kene-kene kae-kae aku. Wah niki sing imane ra mapan ya niki mung iso duwe teori-teori hukum sing neng sama, hukum sing neng lambe ning jebul ora mlebu temanjem nang jero. Mula ana wong takon, aku ki arep ngaji ning wegah. Lah ngopo? Lah kae sing ndak dina ngaji wae ra owah iki mung wong ra mutu ya. Lah kok tadi mikirke wong liya kober-kobere. Wah ben ora ben wong kae wis dadi kehidupane dhek dibalik ini semua wis dadi kersane Allah. Iku penak banget urip iki man lho jenenge ngaji tauhid, jenenge ngaji tentang sifat-sifat Allah ki yo nek ngene iki. Nek jenengan rasake mantep banget iki. Men dipikirke wong iki makna tasawuf niki. Mulai do meneng wae lah ora ganduk kok yo.
Ora tekan ketok. Wangene pol iki jenenge tingkatane rada dhuwur. Iki mangke kleru jelekku nerangke iki. Ora gandu. Bacot. Muga-muga dadi tuntun Allah. Hati-hati sing DP-DP, ati sing semende, ati sing tansah saged nampi napa sing dadi kebijakan Allah ana ing dalam dunia kita. Sehingga karidan itu selalu iso nentremke jiwa lan keimanan itu saya mepet, saya kandel marang Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.